Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, durung masak to, Dek? Karepmu apa to, Mas? Rumangsane sampean awe duit. Aku orang nyongko kowe teko larani atiku iki kurangku opo salahku opo ngomong aku tak terima. Usahake awan lan wengi nanging kowe ra tau ngerteni lungamu ra pernah pamit mergo aku ra duwe duit rasa ati tangis